Bismillahirrahmanirrahim. Babul hululi utawi iki ku pamertelake Jetro. Wa qulillahi lan dawi Gusti Allah taala rupane wa man utawi. Sapane wong iku ya gulul. Jetro sapa man yakti mongko. Teko sapa man bima kelawan perkara golakan Jetro sapa man. Hadatsana Abu Sa'adun hadatsana Yahya an Abi Habban an Abi Hayyana. Kala dawu sapa Abi Hayyan. Hadatsani sapa Abu Zur'ah kala Abu Zur'ah hadatsani Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Abu Hurairah kau maju meneng fina ing dalam kita sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mazakaro mongkon utur sapa Kanjeng Nabi al-hulula ing Jetro. Fa'adoma mongko milang-milang agung sapa Kanjeng Nabi hu ing hulul. Wa atu malang ngegungake sopo Kanjeng Nabi amrohu ing perkara ni hulul. Kola dawu sopo Kanjeng Nabi la ulfiyanna ojo nemu temen. Ojo nemu temen sopo ingsun ahadagum ing salah siji ni serokabeh yaumal kiamat ing dalam besok diono kiamat. Ala rukobatihi iku ing atase gulune ahad. Satun utai wedus laha kang iku kedui satun suho un utawi suworo. Ala rukobatihi iku ingatasi gulune ahad farosun utawi jaran. Laha kang iku kedui faros hamhamatun utawi suworo beger. Ya kulo haling ucap sopa ahad ya Rasulullah ahid. Mugi nulungi tuan di eng-engsun. Fakulu mongkong ucap sopa engsun lak. La amliku ora miliki sapa ingsun lak amaring sira minallahi saking Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji. Qad ablantu tamata nekake sapa ingsun ka ing sira. Wala rukobatihi lan iku ing atase gulune ahad ba'irun utawi unta lahu kang iku kedue ba'ir ruhun utawi swara. Ya kula haling ucap sapa ahad ya Rasulullah ahis. Mungkin nulungi tuan di eng-engsun. Fakul umangkong ucap sopa ingsun la amliku orang miliki sopa ingsun la kamaring siro syai'an eng suwici-wici. Kot ablak tuah teman-teman neka ake sopa ingsun ka eng siro. Wa ala rokobati hilan iku ing atase gulune ahad somitun utawi perkorokat. Somitun utawi perkara kang meneng fayak ulu mongko ngucap sapa ahad ya Rasulullah agis mugi nulungi tuan di eng-engsun fakulu mongko ngucap sapa ingsun la amliku ora miliki sapa ingsun la kamaring sira syai'an ing suwici-wici kod ablak tu teman-teman nekake sapa ingsun ka ing sira au ala rukobatihi utawa iku ing atase gulune ahad riko un utawi tambelane kain. Tabelane kain takhfiku kang kelet opo riko. Faya kulu mongko ngucap sopa ahad ya Rasulullah agis. Mugi nulungi tuan di eng-engsun. Faya kulu mongko ngucap sopa ingsun la amliku ora miliki sopa ingsun la kamaring siro syai'an ing suwici-wici. Kod ablak tu teman-teman neka ake sopa ingsun ka ing siro. Kola dawu sopa ayubu an abi hayana farosun lahu hum hamhamatun ut ing farosun lahu hamhamatun. Babul kolili utawi kiku pamertelake perkoro kiti minal hululi saking Jetro. Walam yadkur lan ora nutur sopa Abdullah ibnu Amrin ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anahu ing temen setuhuni Kanjeng Nabi ku haroko ngobong sopo Kanjeng Nabi matahu ing bondone wong kang Jetro. Wahada utawi ikilah hadis iku asohu luweh soheh. Hadasana sopo Ali ibn Abdillah hadasana Sufyanu an Amrin an Salim ibn Abdil Jati an Abdillah ibn Amrin koladawu sopo Abdillah. Kana ono iku ala sakoli Nabi ingatasi momotari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
sapa rajulun wong lanang yuka lukang den ucapake lahu maring arane rajul sapa kirkira tu aran kirkira pamata mongko mati sapa kirkira pakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa utawi kirkira iku finnari ing dalem neraka. Fazahabu mongko tumandang sapa kaum iku yang turuna ningali sapa kaum ilaihi maring kirkira. Fawajadu mongko nemu sapa kaum abaatan ing jubah kot wala kang teman-teman cedro sapa kirkira ha ing abaah. Kala dawu sapa Abu Abdillah, kala dawu sapa Ibnu Salam bin Karkaro tu ing Karkaro. Ya ning kersake sapa Ibnu Salam bi fathil kafi kelawan fathah kaf. Wa huwa utawi fathil kaf iku matbutun kang den melanggeri. Ya ten. Wa huwa utawi Karkaro iku matbutun kang den melanggeri diharokati Mas. Kaza kaya mengkono-mengkono fathil kaf. Babu mautawih kiku pamertelake perkara yukrohu kang den mekrohake apa ma min zabil ibili saking beleh unta wal gunamilan wedus fil maghoni bi ing dalem pira-pira jarahan. Hadatsana sapa Musa ibnu Ismail, hadatsana Abu Awanata an Sa'id ibni Masrukin an Abayata ibni Rifa'ata an jadihi saking bayi Abayah rupane Rafi'in kola dawu sapa Rafi'. Kuna ana sapa kita iku ma'an nabiye sallallahu alaihi wasallam di zil khulaifati yang dalam zil khulaifah fa'asoba mongko ngenani ana sa'i menungso apa ju'un keluwen wa'asob nalan ngenani sapa kita ibilat ing unta wa gunaman lan wedus wa kenalan ana sapa nabiye sallallahu alaihi wasallam iku fi uhro yatin nasi ing dalam piro-piro burini menungso. Fa'ajilu mongko aki-aki soponas fa'nasobu mongko masang soponas al-kuduro ing piro-piro kendil. Fa'amro mongko perintah sopo Kanjeng Nabi fil kuduri kelawan piro-piro kendil. Fa'ukfi'at nuli den suntek opo kudur. Tumako sama nuli adum sopo Kanjeng Nabi fa'adala mongko banding sopo Kanjeng Nabi asrotan ing sepuluh minal gunami saking wedus iba irin kelawan unta siji. Fanada nuli berot minha saking ipil apa bairun unta siji. Wafil kaumilan iku ing dalam kaum khailun utawi jaran yasirun kakidik. Fatolabu mongko nyupre sopo kaum hu ing bair fa'a'ya mongko mayahake mayahake apa bair hu ing kaum. Fa'ahuwa mongko ngeranggehake ilaihi maring bair soporo julun wong lanang bisahmin kelawat jemparing. Fa'abasa mongko ngeger hu ing bair sopa Allah Gusti Allah. Fa'kula mongko dewu sopo Kanjeng Nabi hazihil baha'imu tawi ikilah piro-piro hayawan ikulaha iku kedwi hazihil baha'im awabidu utawi piro-piro hayawan kang berot ga awabidil wahsi kaya dene piro-piro berote hayawan kesit. Fama mongko utawi hayawan nada kang berot opo ma'alaikum ingatasi siro kabeh iku fasna umongko agawiyo siro kabeh bihi kelawan maha gaza ilingo kaya mengkene perkoro. Fakola mongko dawu sopo jadi mbah ingsun ina teman setuhune kita iku narju arup-arup sopo kita auna khofu utawadi sopo kita analko ing yento tetemu sopo kita al-adua ing musuh godan ing dalam dino siswa walaisa hale uraona iku ma'ana sartane kita opo mud dan gaman afanat bahu mongko ono to kenombleh sopo kita bilko sobi kelawan pering kola dawu fakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi ma utai perkor anharo kang ngile ake opo ma adama ikgeteh wazukiro lantin sebut opo ismullahi asmoni Gusti Allah alaihi ingatasi alaihi ing atase hayawan kang den beleh
hayawan kang den beleh iku fakul mongko mangano sira. Laisa kang ora ana pema iku asinna untu wa dufrol lan kuku. Wasa uhati sulat bakal ceritani sapa ingsun kumping sira kabeh azalika saking mengkono-mengkono sinna wa dufro. Amma sinana pun utawi untu iku faat mun mongko balung. Wa amma dufrulan anapun utawi kuku iku famuddal habasa di mongko gamane kaum habasa. Babul bisaroti utawi kiku pamertela ake aweh bebunga fil futuhi ing dalem piro-piro bedai negoro. Haddatsana sapa Muhammad bin Musanna, haddatsana Yahya, haddatsana Ismail qala, haddatsani sapa Kaisun qala Qais qala dawuh limaring ingsun sapa jari Rukna Abdillah radhiyallahu anhu. Qala dawuh limaring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala turihu ana ta orang kepenakake sapa sira di ingsun min zil kholasati saking zil kholasah. Wa kana lan ana apa zil kholasah iku baitan panggonan fihi kang iku ing dalam baitan khos amu utawi kobila khos am yusama kang den arani apa baitan Ka'bah tal Yamaniyati ing Ka'bah bangsa Yaman. Fatolak tumang kebudalan sopo ingsun fi khomsina ing dalam sartane seket wa mi'atin lan satus min ahmasa saking kobilah ahmas. Wa kanulan ono sopo khomsina wa mi'ah iku asaba khoylin piro-piro wong kang nunggang jaran. Fa'akhbar tumang ko aweh warta sopo ingsun an-nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Andi ing teman setuhuni ingsun iku la asbutu ora bisa netepi sopo ingsun alal khayli ing atasi jaran. Fadroba mongko mukul sopo kanjeng nabi fisadri ing dalam dodo ingsun hataro aitu sehingga ningali sopo ingsun ataro asopi ihi ing labete piro-piro dirijine kanjeng nabi fisadri ing dalam dodo ingsun. Fakola mengkodawu sopo kanjeng nabi Allahumma sabit mugi netepake tuanhu ing jarir. Waj'alan mugi dadiake tuanhu ing jarir hadian ing wong kang nuduhake mahdian terkang oleh dituduh. Fatola komongko budalan sopo jarir ilaiha maring zil kholaso. Fakasoro mongko mecah sopo jarir ha ing zil kholaso. Waharokolan ngobong sopo jarir ha ing zil kholasoh. Farsala mongko utusan sopo jarir ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Yubashiru hale aweh bubungah sopo jarir hu ing kanjeng nabi. Fakola mongko ngucap sopo rasulu jaririn utusane jarir. Ya Rasulullah wallazi demi zat ba'azakang utusan sopo allazi ka ing tuan bilhaki kelawan hak. Maji tuwara teko sopo ingsun ka ing tuan hatta taruktu sehingga tinggal sopo ingsun ha ing zil kholasoh. Kana ha kaya-kaya teman setuhune zil kholasoh iku jamalun unto ajro bukan gudiken. Fabaroka mongko dunga ake barokah sopo kanjeng nabi ala khoyli ahmasa ingatasi prajurit nunggang jarani. Prajurit nunggang jarane kobilah ahmas warija lihalan prajurit lumaku sikile ahmas khomsa marotin kelawan limo piro-piro ambalan. Kola dawu sopa musa dadun baitun fi khosama ing baitun fi khosam aihwa iku baitun fi khosam. Babu mautawi iku pamertelake perkara yukta kang den wehake apa malil basiri maring wong kang aweh bebunga. Wa atolan paring sapa kabung numaliken saubaini ing dodot loro hina busira ing dalam mangsane den wai bebunga sapa kaab pitaubati kelawan den trimane taubat. Babun rupane la hijrah ta ora ono hijrah iku maujud badal fati ing dalam sawise bedhae Makkah. Haddatsana Sufyanu ibnu Abi Yasin, haddatsana Syaibanu an Mansurin, an Mujahidin an Tawusin an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Ibni Abbas, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam,
yauma fathi Makkah taing dalam dinane bedai Makkah. La hijrah taurano hijrah iku maujud walakin jihadun lan tetapi nih dinemu apa jihad wa niyatun lan niat. Wa iza ustung firtum lan ing dalam nalikane den budalake perang. Den budalake perang sopo sirokabe fanfiru mongko budalo sirokabe. Hadatsana sopo Ibrahimu ibnu Musa akhbarona sopo Yazid ibnu Zurai'in an Khalidin an Abi Utsmana an Nahdi. An Mujasi ibni Mas'udin koladau sopo Mujasi. Ja'a teko sopo Mujasi un bi akhihi kelawan sedulure Mujasi. Rupane Mujali ibni Mas'udin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko dawuh sapa Mujase haza utawi ikilah wong iku Mujalidun Mujalid. Yubayi'u kang bayat sapa Mujalid ka ing tuan alal hijrah di ngatasé hijrah. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi la hijrah ta ora ono hijrah iku maujud badha Fathi Makkah ta ing dalem sawise bedhe Makkah. Walakin ubayi'u la tetapi ne bayat sapa ingsun hu ing muja hu ing Mujalid alal islami ingatasi natepi agumu islam. Hadatsana sopo Ali ibn Abdillah hadatsana Sufyanu qala dawuh sopo Amrun wa ibnu Jurayjin sami itu midangat sopo ingsun atau an yakulu hari dawuh sopo atau zahabtu budalan sopo ingsun ma'a Ubaid ibn Umairin ila Aisyah ta maring Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Wahia utai Dewi Aisyah iku mujawiratun wadon kang nanggani bisabirin ing dalem gunung sabir. Gunung sabir. Fakolat mongko dawuh sapa Dewi Aisyah lana maring kita ing kota at pegot. Apa al hijrah tu hijrah muzufatah. Awit mangsane bedah sapa Allah Gusti Allah ala nabihi ing atase nabine Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Makkah ta ing Makkah. Babun rupane iza ittara ing dalem nalikane kasereng sapa rajul wong lanang ilan naduri maring ningali fi suuri ahli zimmati maring ing dalem pira-pira rambute kafir zimmi wal mukminati lan ningali piro-piro wadun mukmin iza asoina ing dalam nalikane durakani sopo mukminat Allah ing Gusti Allah wa tajridihin nalan ngudani mukminat. Hadatsani sopo Muhammad ibn Abdillah ibni Hausyab bin Atta'ifun hadatsana sopo Husaymun akhbarona sopo Husaynun an Sa'd ibn Ubaidatah an Abi Abdurrahmani wa kanalan ono sopa Abdurrahman iku Utsmaniyah wa kanalan ono sopa Abi Abdurrahman iku Utsmaniyah wong kang utama aki Sayyidina Utsman ing atase Sayyidina Ali wong kang utama aki Sayyidina Utsman ing atase Sayyidina Ali. Fakola mongko dawu sapa Abi Abdurrahman li Ibni Athiyah maring Ibni Athiyah. Wa kanalan ana sapa Ibni Athiyah iku Alawiyah. Wong kang utamaake Sayyidina Ali ing atase Sayyidina Utsman. Ini teman sedulure ingsun iku la alamu yakti ngawruhi sapa ingsun ma ing iku apa allazi utai perkara. Jarro akan ngendelake apa ma sohibaka ing konco siro alat dimai ing atase piro-piro getih. Sami itu ngrungu sopo ing sunhu ing sohib yakulu haling ucap sopo sohib ba'asa utusani ing sun sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Zubair lan ing Zubair. Pakola mongko dawu sopo Kanjeng Nabi utu teko siro kabeh raudhata Gaza ing kebunan mengkini. Wataji tunalan bakal nemu sopo siro kabeh biha ing dalam raudhata Gaza imro'atan ing wong wadon ato kang aweh ha ing mar'ah sopo hatipun hatip kitaban ing layang. Fataina mongko teko sopo kita raudhata ing kebunan
Fakulna mongko ngucap sapa kita alkitaba awaya sira ing kitab. Kala ngucap sapa mar'ah lam yu'ti ora aweh sapa hatib ni ing ingsun. Fakulna mongko ngucap sapa kita latu khrijanna yakti ngetokake temen sapa sira. Aula ujaridanna utawa yakti ngudani temen sapa kita ki ing sira. Fa akhrajat muka ngetokake sapa mar'ah min hudzatiha saking gelungane mar'ah. Fa arsala muka utusan sapa Kanjeng Nabi ila Hatibin maring Hatib. Fakola muka ngucap sapa Hatib la takjal ojo agi-agi sir, ojo agi-agi tuan. Wallahi demi Gusti Allah maka fardu ora kufur sapa ingsun. Wala istadulan ora tambah-tambah sapa ingsun lil islami maring agama Islam illa hubban angin ing demen. Walam yakun lan ora ono sapa ahadun wong suwiji min asabika saking piro-piro sahabat tuan iku illa walahu angin hale iku kedui ahad bimakata ing dalem Makkah man utai wong yatfa ukang nolak sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man an ahlihi saking keluargane man wa malihi lan bondone man. Walam yakun lan ora ana iku kedhe ingsun sapa ahadun wong suwiji. Fa ahbabtu mongko demen sapa ingsun an attakhidha ing yen to ngalap sapa ingsun indahum ing dalem sandinge ahlu Makkah yadan ing nikmat. Fasoddaqa mongko benerake hu ing hadib sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawu sapa Umar Zaidina Umar dak tinggal tuan ni ing ingsun adrib mongko mukul sapa ingsun unukahu ing gulune hadib. Fainahu mongko teman setuhne hadib iku kot nafako teman-teman munafik sapa hadib. Fakola mongko dawu sapa Kanjeng Nabi mau tau yopo iku yudri merohake apa maka ing sira la'allaha menawa Gusti Allah iku itola'a ningali sapa Gusti Allah ala ahli Badrin ing atase ahli perang Badar. Faqala nuli dawuh sapa Gusti Allah ikmalu ngamalo sira kabeh ma ing perkara sik tumkang karep sapa sira kabeh. Fa hadza mongko utawi ikilah faqala ikmalu masitum iku allazi perkara jaru akan ngedelaki apa allazi hu ing sohibaka. Babu istiqbalil huzati utawi kikuba mertela ake mapak piro-piro wong kang perang. Haddatsana sapa Abdullah ibnu Abil Aswadi haddatsana Yazid ibn Zurai'in wa Humayt ibn al-Aswadi an Habib ibn Syahidi an ibni Abi Mulaikata kola dawu sapa ibnu Zubairi li ibni Jafarin radhiyallahu anhu. Atas guru onoto iling sapa siro istala koina ing dalam waktu mapak sapa kita Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana yo ingsun wa antalan siro wa ibnu Abbas lan ibnu Abbas. Kola dawu sapa ibni Jafar na'am yo fahamala mongko nunggangake sapa Kanjeng Nabi na ing kita wa tarokala tinggal sapa Kanjeng Nabi ka ing sira. Haddatsana sapa Malik bin Ismail haddatsana Ibnu Uyainah ta Ali Zuhri qala dawu sapa Az-Zuhri qala dawu sapa Asaibu Ibnu Yazid radhiyallahu anhu. Amin. Zahabna budalan sapa kita natalaqo halimapak sapa kita Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'asibiyani sartane piro-piro bucah cilik ila saniyatil wadai maring saniyatil wadah. Babu mau tawi kikubah mertelake perkoro yakulu kang ucap sopoman iza roja'a ing dalem nalikane bali sopoman minal guzwi saking perang. Haddatsana sopom Musa ibnu Ismail haddatsana Juwairiyatu an Nafi'in an Abdillah radiyallahu anhu ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku iza kofala ing dalem nalikane bali sapa Kanjeng Nabi kabaro mongko takbir sapa Kanjeng Nabi salasan kelawan telung ambalan. Kola dawu sapa Kanjeng Nabi ayibuna ainahnu iku ayibuna piro-piro kang bali insyaallah
taibuna piro-piro kang tobat, abiduna piro-piro kang ibadah, hamiduna piro-piro kang muji, piro-pina maring pangeran kita, sajiduna piro-piro kang sujud, sodako teman sop Allah Gusti Allah wa'dahu ing janjine Gusti Allah, wa nasoro lan nulungi sop Gusti Allah abdahu ing kawulane Gusti Allah, wa hazamalan melayo aki sopo Gusti Allah al-ahzaba ing pantan musuh wahdahu hali ijeni Gusti Allah. Haddatsana sopo Abu Ma'marin haddatsana Abdul Waris qala dawu sopo Abdul Waris haddatsani sopo Yahya ibnu Abi Isangko an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawu sopo Anas bin Malik kunaono sopo kita iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam makfalahu ing dalam waktu baline Kanjeng Nabi min Usfana saking Usfan wa Rasulullah alaihi ta'i Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ala rohilatihi ing atase hayawan tunggangane Kanjeng Nabi wa qad ardafa hale teman-teman bonceng sapa Kanjeng Nabi Sofiyata ing Dewi Sofia binta Huyayyid fa'azarat mongko kepleset apa nakotuhu untone Kanjeng Nabi pasuri anuli dan tiba agi sopo Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia jami'an halis kabiani fakta hama nuli anjlok anjlok sopo Abu Talha tafakola mongko dawu sopo Abu Talha ya Rasulullah ja'ala muka-muka dati agi ni eng-eng son sopo Allah Gusti Allah fida aga eng tebusan Tuhan kola dawu sopo Kanjeng Nabi alaika natepono siro almar'ata eng wong wadon pakolaba mongko malik sopo Abu Talha sauban ing dodot ala wajihi ngatasi wajahi Abu Talha wa adalan teko sopo Abu Talha ha ing Dewi Sofia falko mongko nibaake sopo Abu Talha hu ing sauban alaiha ngatasi Dewi Sofia wa aslahalan dandani wa aslahalan dandani sopo Abu Talha lahuma krono Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia markabahuma ing tunggangane Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia farokiba mongko nunggang sopo Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia waktanafnalan ngepung ngepung sopo kita Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam falama asrofna mongko ing dalem semangsane parek sopo kita alal madinati ing atasi madinah kola mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi ayibuna ainahnu iku ayibuna taibuna abiduna lirabbina hamiduna falam yazal mongko ora leren-leren sopo Kanjeng Nabi iku yakulu dawuh sopo Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono ayibuna taibuna ilah hatta dakhala sehingga manjing sopo Kanjeng Nabi al-Madinah taing Madinah hatta sana sopo Aliyun hatta sana Bisr ibn al-Mufaddali hatta sana Yahya ibn Abi Isangko an Anas ibn Malikin radiyallahu anhu anahu teman seduhunya Anas bin Malik iku akbala madub sopo Anas bin Malik huwa ya Anas wa Abu Talha talan Abu Talha ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'an Nabi lan iku sartari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Sofia tu utawi Dewi Sofia murti faha halih wong kang bonceng Dewi Sofia ala rohilatihi ingatasi hayawan tunggangani Kanjeng Nabi falamakan umoka ing dalam semangsani ono sopo sahabat iku wibak ditoriki ing dalam setengah dalan asarot mongko kepleset opo anako tu unto pasuri anuli dan tiba agi sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu lan wong wadon wa ina abatul hatala teman setuhunya abatul ha kola dawu sopo Yahya asibu nyono sopo ingsun kola hali dawu sopo Anas bin Malik iktahama ing iktahama wa ina abatul hata iku iktahama anjlok sopo abatul ha anbairihi saking untone abatul ha fa'ata mongko teko sopa abatul ha Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola mongko dawu sopa abatul ha ya Nabi Allah ja'ala muka-muka dati agen di ing-ing sun sopa Allah Gusti Allah fida'aka ing tebusan Tuhan
hal asoba ono tong kenani ka ing tuan apa min sayin saking suwiji-wiji. Wala dawu sapa Kanjeng Nabi la ora. Walakin alaika la tetapine tetep ono sira bil mar'ati kelawan wong wadon. Fa alqa mongko nibake sapa Abu Talha ta saubahu ing dodote Abu Talha. Ala wajihi ing atase wajahe Abu Talha. Pakosoda nuli nejo sapa Abu Talha. Kosdaha ing arah-arai Dewi Sofia utawa mar'ah. Fal komongko nibake sopo Abu Talha saubahu ing dodote Abu Talha alaiha ing atase Dewi Sofia. Fakomat nuli jumeneng sopo almar'atu wong wadon. Fasadda nuli naleni naleni sopo Abu Talha lahu makrono Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia ala rohilatihima ing atase tunggangane Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia. Farokiba mongko nunggang sopo Kanjeng Nabi lan Dewi Sofia. Fasaru mongko lumaku sopo sahabat hatta izakanu sehingga ing dalem nalikane ono sopo sahabat iku bidahril madinati ing dalem gun ngedenge Madinah. Aukola utawa dawu sopo Anas bin Malik asrofu alal madinati ing asrofu alal Madinah. Hatta izakanu iku asrofu parek sopo sahabat alal madinati ing atas Madinah. Kula mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayyubuna ainahnu iku ayyubuna taibuna abiduna birabbina hamiduna. Falam yazal mongko ora leren-leren sapa Kanjeng Nabi iku yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi ha ing ayyubuna ilah hatta takhala sehingga manjing sapa Kanjeng Nabi al Madinah daing Madinah. Babu sholati utawi kiku pamertelake sholat iza kodima ing dalam nalikane teko sopo man min safarin saking pelungan. Haddatsana Sulaiman ibn Harbin haddatsana Syu'bah an Muharib ibn Tisarin kola sami itu Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma kola dawu sopo Jabir kuntuwana sopo ingsun iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalam pelungan. Falama kodimna mongko ing dalem semangsani teko sopo kita al-Madinah ta'ing Madinah kola mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi limaring ingsun udhul manjingo siro al-Masjid ta'ing Masjid. Fasoli mongko sholato siro rukata ini kelawan rong rokaat. Haddatsana sopo Abu Azimin Andi bin Jurejin Andi bin Syihabin An Abdirrahman bin Abdillah bin Kabin An Abihi saking bopone Abdirrahman wa ambihi lan pamane Abdurrahman rupane Ubaidillah ibni Ka'bin an Ka'bin radhiyallahu anhu ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sapa Kanjeng Nabi iku iza qadima ing dalem nalikane teko sapa Kanjeng Nabi min safarin saking pelungan duhan ing dalem wektu duha dakhala mongko manjing sapa Kanjeng Nabi al masjid ing masjid. Fa sholatu li sholat sapa Kanjeng Nabi rakaat ini kelawan rong rokaat qabla ayya jlisa ing dalam sadurunge yen to lungguh sapa Kanjeng Nabi wallahu a'lam. Rukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.